Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Pangarsanipun para sesepuh beli sepuh kasepuhan sedoyo minangkung panjenenganipun Bapak Bebaryadi, panjenenganipun Bapak RT, dalah para sepuh intunipun kang semorawuh ingkang boten kita sebat asma karenipun. Sedaya ingkang tansah kita hormati, kita muliakan, hadlin wal hadirat jamaah pengawasan selapanan malam Jumat pon musala Mojosomo seyanipun kakung semua putri ingkang tansah kita muliakan. Monggo sarengan kang kurungin kita ngucapkan doa syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi nikmat rahmat hidayah taufik inayah ayahipun sehingga wekdal dari menika kita sedaya saged sareng-sareng kempal wonten ing menika majelis. Mugi-mugi kempal kita restu andadosna sababiah kita sedaya badhe pikantuk rahmat, pikantuk hidayah, pitutur saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sehingga kalebetna tiyang-tiyang sami bejo dunyanipun lan ugi bejo akhiratipun. Allahumma amin. Shalawat salam muga tansah kunjuran katur dumateng panutan kita, junjungan kita, Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita sedaya badhe kaewu ana umatipun ingkang pisan wonten yaumul qiyamah badhe pikantuk syafaat pitulunganipun. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kita muliaken, dalam menika monggo kita terasakan anggenipun kita sami thalabul ilmi, anggenipun pados ilmunipun kita sedaya badhe ibadah ta'abbud wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kita waosaken kitab Kasyfud Duja li Tarjamati Safinatin Najah. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun alladzi yadhuru minan najasati thalathun. Al-khamru idza takhallalat bi nafsiha wa jildul maytati idza tubiha wa ma sara hayawanan. Bab menika pasal nerangaken barang najis kang bisa malih dadi suci. Dados wonten barang-barang ingkang sawuhipun menika najis ananging saged berubah dados suci. Bila kita kedah mangertosi maksudipun, kita kedah saged memahami
supados napa boten kelentu anggenipun mastani perkawis menika. Ing antawisipun perkawis ingkang sawaunipun najis saged dados suci menika setunggal al-khamru. Al-khamru menika maknanipun minuman keras utawi arak. Arak kang dadi cokak dhewe, ora dicampuri apa-apa. Dados umpaminipun wonten khamr, wonten arak, wonten minuman keras, boten dipun campur napa-napa, kok saged dados cokak piyambak niku cokake suci. Cokake suci. Mila cokak niku hukumipun suci, pun boten najis malih. Mila biasanipun cokak niku cok dengan bakul-bakul bakso wonten cokake. Cokak niku sampun suci. Tapi nek masih berbentuk masih dados minuman keras tawi arak menika hukumipun tasih najis. Barang najis niku saged dados suci asalkan le berubah niku boten wonten dicampuri napa-napa, boten kecampuran napa-napa. Ingkang kaping kalih wajil dul maitati. Ingkang kaping kalih menika lulange bathang. Lulangipun bathang. Terus wonten lulang wedhus, wonten wedhus mati, mangke dipun pendet lulangi. Dipun pendet lulangi. Senajan to pas nalika bathang niku lulang niku najis, ananging mangke menawi sampun dipun samak, sampun dipun olah niku mangke saged dados suci. Lulange bathang nalika sakwise disamak nggih dipun olah. Mula lulang wedhus, lulang sapi niku saged dipun damel bedhug. Saged dipun damel bedhug, kadang saged kangge napa niku damel tabuhan, terbang, kendang gitu. Niku menawi sampun dipun samak kados ngoten niku mangke saged dados suci. Mula umpaminipun wonten bedhug bodol. Wonten bedhug bodol ya terus dikum kok dirisi empuk ya ajeng dijangan kenging. Kenging. Niku sampun suci. Sampun suci. Niku sakniki lulange tipis banget nggih. Blas rana daging niku. Mboten kados sing bedhug jaman biyen, bedhug jaman biyen kadang lulange sing isih rada kandel. Ya sakniki pun terbang tipis banget kaya kertas. Nek sing bedhug sing jaman biyen niku kula menangi nek bedhug isih rada kandel. Dadi kalau digodhog, diolah ngoten isih saged. Nek bedhug bodol isih saged dipun olah. Wajil dul maitati idza dubiwa. Sing kaping kalih niku lulange bathang nalika sakwise disamak. Terus ingkang kaping 3 menika najis kang dadi hayawan. Maksudipun ngaten. Umpaminipun wonten bathang pitik. Wonten bathang pitik, terus bathang pitik niku nek tesih dadi bathang pitik hukume najis. Nanging bathang niku menawi dipun kandelaken mawon niku mangke dangu saged ngedalaken napa niku uler.
set. Saged ngedalaken uler utawi ngedalaken set. Uler utawi set sing medal saking bathang pitik niku hukumipun suci. Hukumnya malah suci. Sete hukumnya suci. Nah, ini pun di masa yang batangnya ajam dulu kota katutan nasi batang itu. Nggih mboten katutan, hukume sampun suci. Kan mboten anu, mboten napa? Mboten katutan najis. Jadi sampun berubah. Jadi batang sampun berubah dados set utawi dados ular niku hukume sampun suci. Ning perkara di dahar halal lho mboten kula dereng saged nerangke nek niku. Mangke terus berarti kena dipangan makin riyen. Sebab barang sing suci niku dereng mesti kae dipun tedhe. Dereng dipun saged dipun dahar. Terus panci menawi saat menika nggih nek semeret perkawis ngoten niku wis do anu lah pun do jeleh dhewe-dhewe. Pun do jeleh dhewe. Lah kapan kita mirsani setunggalipun perkawis kok disawang niku pun jeleh. Niku berarti didahar mboten kenging. Didahar mboten kenging. Nalika semanten taun 19 gangsal kan wonten penelitian niku. Mila lajeng wonten ingkang ngalalaken bekicot. Bekicot menika dipun hukumi halal. Niku nggih astunipun nggih wonten ikhtilaf, wonten persulayaan pendapat. Enten sing setuju halal, enten sing mboten setuju. Alias nggih tetep haram hukume. Mila lajeng dipun putusaken ya sepura nek doyan ya halal. Nek weruh mlakune kleler kaya wis jeleh berarti ya haram ngoten mawon. Lah menawi kita kiyasaken nggih niku wau. Uler utawi set sing medal saking bathang pitik. Niku wau kok kersa nggih monggo. Nek jeleh berarti nggih haram mawon. Kula emut Magelang niku wonten ulama agung ingkang asmanipun Simbah Kyai Sirat. Mbah Kyai Sirat Payangan. Terus teng daerah Magelang kan nalika semanten itu pas musim kewan napa niku laron. Pas musimnya napa laron. Lah niku Mbah Kyai Sirat Payangan niku dipun tangkleti dening tiyang pesantrenipun. Mbah Kyai niku laron niku halal napa haram. Nek jaman riyen mriki cok enten sing nggorengi laron apa mboten? Heh. Nah, iki Mbah Kyai Sirat Payaman niku anggenipun ngendika ngaten. Laron niku halal hukume kena didahar ning asalkan ana syarate. Lah syarate napa Mbah Ki disembelih dhisik. Syarate kudu disembelih dhisik. Lah laron semono no gulune wong semua kan nyembelih kepriye. Nggih pun lah Mbah Ki teko muni haram ngono nang apa sih. Terus laron itu hukumipun haram, mboten kenging dipun dahar.
Nek riyen ke jaman riyen kantenan dereng ngertos. Nek kantenan dereng ngertos, wong kula mawon riyen kula niku riyen nate dipun tugasaken teng wong kiai niku teng daerah Gunung Kidul. Teng daerah Gunung Kidul. Iku teng mreka iki kebiasaan iku do gorengi lalat niku. Nah, menawi walang niku malah halal. Menawi walang iwak banyu niku malah napa bathange mawon halal. Terus niku berarti tiang Gunung Kidul sing dados napa jamangah kula nggih do tanglet niku masalah tegen laron niku. Anak laron pripun hukume? Nggih kula jawab ngoten niku kula nderek jawabane Mbah Kyai Sirat saking Payangan. Kenging dipun dahar halal dipun dahar kenging ning enten syarate kedah dipun sembener nggih. Oh nek riyen ge dereng ngertos mboten napa-napa nggih. Riyen ge dereng ngertos mboten napa-napa dipun dahar. Ning nek sakniki kantenan sampun ngertos nggih ampun ngantos dahar larang malih. Terus perkawis niku napa ingkang dipun larang kalian agami niku panci biasanipun sok wonten madharatipun. Sok wonten nggih gambaripun sok wonten penyakitipun. Lah nek sing penyakit bangsa zahir niku mboten pati masalah. Mangan laron juga gatel niku mboten masalah. Tapi nek mangan laron dadi atos artine lha niku malah tambah repot niku. Dahar laron kok njuk marake dadi atos atine niku malah makin dadi apa kok dadi tambah angin kamu kan nek sing ati kok pun dadi ati sing atos niku makin nampi ilmu nggih angel badhe nglampahi ibadah ing kraos abot. Mula napa-napa ingkang dipun larang kalian agama niku mesti wonten kemlaratanipun, mesti wonten penyakitipun. Puniki perkawis 3 ingkang perkawis kala wau sawaunipun najis ananging saged berubah dados suci. Nomor 1 niku arak saged berubah dados coklat. Ning anggenipun berubah niku mboten kecampuran napa-napa. Arak berubah dhewe dados coklat niku saged suci. Sing kaping kalih niku kulitipun batang. Kulit batang nalika dipun samak dipun olah. Dipun godhog, dipun campuri godhong salam, dipun campuri kayu dhuwet dan lain sebagainya niku carane napa nyamak nyemangen terus dipe garing niku makin dados saged niku damel bedhug, damel terbang, damel alat-alat musik niku. Lah ingkang kaping 3 niku najis kang dadi hayawan. Najis perkara najis sing saged dadi kewan. Contone niku batang saged ngedalaken set, lah sete hukume niku suci. Bon saniki masalah niki perkawis ngeten niki ketingalipun sepele ning jane nggih penting kita sedaya kedah ngertos seketik dengan makin kangge njaga kesuciane awak, kangge njaga kesuciane panggonan, kangge njaga kesuciane badan, kangge njaga kesuciane pakaian ingkang samangke badhe kita damel salat, kita damel ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. On sak menika
bicara masalah najis. Faslun an-najasatu. Faslun utawi iki iku fasal an-najasatu utawi pira-pira najis iku salasun telu. Terus najis niku warninipun namung 3. Najis niku macemipun warninipun namung 3. Mughalladhatun sing nomor 1 yaiku najis mughalladhah. Najis mughalladhah. Wa mukhaffafatun lan najis mukhaffafah. Wa mutawasitatun sing kaping 3 yaiku najis mutawasithah. Apal mboten? Mughalladhah, mukhaffafah, mutawasithah. Mughalladhah, mukhaffafah, mutawasithah. Go sareng-sareng. Mughalladhah, mukhaffafah, mutawasithah. Mughalladhah, mukhaffafah, mutawasithah. Terus najis warninipun wonten 3. Mughalladhah, mukhaffafah, mutawasithah. Al-mughalladhatu. Al-mughalladhatu utawi kang aran najis mughalladhah iku najasatul kalbi, najise segawon. Najisipun segawon. Najasatul kalbi, najisipun segawon. Wal khinziri lan apa celeng utawi babi. Wa far'i ahadihima lan cawang-cawangane utawi anak-anake saking segawon lan celeng. Kalau nggak kepengen muni celeng ya maca kitab. Nek arak muni celeng ra maca kitab ora wani. Tapi nek maca kitab wani. Wal khinziri lan celeng. Dadi niku najis mughalladhah niku najis sing paling berat. Najis sing paling berat. Najasatul kalbi, najise segawon. Segawon niku nggih sedaya nilai saking air liuripun tekan wulunipun niku dagingipun balungipun niku sedaya najis mughalladhah. Mila kapan kok kita sedaya klambine kesenggol niku ASU utawa segawon niku anggenipun nyuceni, anggenipun ngumbah niku le ngumbah kaping 7 salah setunggalipun dipun campuri kanthi lemah utawi lemah. Iku carane nyuceni najis mughalladhah. Bangunipun klambi kenang kesenggol najis mughalladhah, kenang najis mughalladhah. Niki kudu dikumbah kaping 7. Kudu dikumbah kaping 7. Lah nek le ngumbah teng kali kepenak, asline malah. Nek le ngumbah teng kali utawa teng pancuran iku malah kepenak teng kali kepenak. Teng kali itu kan pokoknya kali ini miline mriko. Tingkatan iki sret dangkat. Mungkin sareke mulai dangkat mulai pindho ping 3 ping 7 ya maka salah setunggale dicampur ngangge lemah utawi dikosok-kosok nganti napa rata lebune mangke dikumbah celotke malih asal niku pun apa pun resik pun apa nek disabun yo
umruke pun ilang, nek di ngangge lebu, ngangge tanah lemah, nggih lemahe pun ilang. Lah nek teng sumur digrujuk nggih digrujuk kaping 7. Digrujuk kaping 7. Niku kangge ngilangi najise munggunaken. Najis sing paling terus segawon kalih barang iku sedaya sak anak putune niku sedaya najis dhewe. Lah umpaminipun wonten asu utawa segawon kawin karo wedhus. Kawin karo wedhus. Dilalae napa yen wedhuse niku metu anake niku rupa asu. Lah niku makan anake wedhus niku nggih tetep hukume najis munggunaken. Senajan to le metu saking wedhus. Utawa suwalike metune saking segawon rupa wedhus nggih tetep hukume najis munggunaken. Tetep hukume najis munggunaken. Kon niku najis munggunaken. Wal mukhafafatu sing kaping kalih niku najis mukhafafah. Najis mukhafafah niku najis sing paling enteng utawa najis sing enteng. Jadi najis itu kan aslinipun nek secara urutane jane mukhafafah, mutawasita, mughna. Dan nek secara urutane jane niku mukhafafah itu najis sing enteng. Mutawasita niku najis sing tengah-tengah. Mutawasita kan mutawasit. Mutawasit maknane tengah-tengah, sing sedang-sedang. Mutawasita. Terus mughaladhah niku najis sing banget, najis sing banget, najis sing banget najise. Utawa sing paling berat. Wal mukhafafatu utawi kang aran najis mukhafafah iku baulus sabi. Uyuwe bocah lanang cilik. Uyuwe bocah lanang cilik. Alladzi lam yut'am. Alladzi ya sabi bocah cilik lam yut'am kang durung mangan apa-apa, kang durung mangan ghairal labanin ing sakliyane powan. Powan niku nggih ASI. Powan niku nggih apa? Air susu ibu. Jadi kagungan putra jaler tesih alit lahir ke bayi bocah cilik sing dereng maem napa-napa kejaba namung ASI. Niku makin kapan ngedalaken kotorane niku najis mukhafafah. Najis sing enteng. Carane nggih namung digebyur. Dikumbah digebyur. Digebyur kapan napa nggih pada hakikatnya sama, sing penting pokoke ambune, warnane, rasane pun boten wonten. Ambune, warnane, ambune, rasane pun boten wonten. Niku berarti barang sampun siji. Jadi najis sing paling ringan nggih niku. Ning keranten sakniki nggih apa nggih sakniki niku pun masalah nggih warni-warni permasalahanipun. Nah, tapi menawi kok lare bayi kok sampun nedhi saklintunipun powan, saklintunipun air susu ibu, berarti najise mboten mukhafafah malih, tapi pun meningkat dados najis mutawasita. Najis mutawasita, najise pun dadi najis sing sedang.
Walam yabluhil haulaini. Walam yabluhilan durung tumeka apa sabi al haulaini ing 2 taun. Jadi bocah sing umure dereng 2 taun. Lah selama niku dereng nate kelebetan napa-napa dak maem napa-napa kejaba namung asi. Niku napa sing medal saking bayi niku utawa lare alit niku hukume najis mukhaffafah. Lah menawi sampun kecampuran werni-werni itu berarti najis sampun najis mutawasito. Sampun najis mutawasito. Wal mutawasitatu utai najis mutawasito iku sairun najasati sekairine pira-pira najis sing dereng disebutke niku. Ki najis mutawasito niku kathah. Najis mutawasito niku nggih tuturane piyambak, santoyo senine piyambak niku pun termasuk najis mutawasito. Terus belek pitik, terus entel wedhus, kotoran-kotoran itu sedhe najis itu najis mutawasito. Terus belek-belek pitik itu nggih termasuk niku najis mutawasito. Lah najis mutawasito niku carane nyuceni niku kedah dipun napa kedah dipun gebyur nganti mili banyune. Ngantos mili banyune. Ning kadang nggih mboten umpamipun kok tenggen keramik gitu. Dengan keramik ngoten niku umpamipun siang-siang wonten petek nelek teng mriku dengan keramik. Nah iku carane nggih namung dinganu mawon nek niku. Dengan keramik gebyur semanten ambane kan mboten mungkin. Mula cukup dipun ubengi mawon ngangge kapur napa ngangge kreweng sing penting niku saged kangge tandha diubengi. Dipun beleke semanten iki. Beleke semanten iki umpamipun. Iku mangken diubengi mawon nganggo napa? Patelot, napa spidol, napa kapur dibengi. Dibengi. Iku mangken mendhet sing sekecon niku ngangge kawul. Ngangge kawul. Ngangge kawul iki najise dipun pendhet riyen. Dipun pendhet. Nah, wis ilang najise. Nanti kosok-kosok nganti resik. Ning le ngosoki nggih sak jerone bunderan iki aja ngantos metu mriko-mriko. Mangke nek metu-metu malah najise metu-metu mriko. Dadi mangke tetep sak jerone bunderan iki diposoki sing resik ngantos napa ilang ambune belek niku. Iki mangke nek pun wis ora mambu belek lah gampange wis ora kahanane barange belek pun mboten wonten, ambune belek pun mboten wonten, ya terus disiram nganggo banyune sethithik mawon, mboten dibiur-biur ngoten mboten. Cukup disiram sak ambane niki, sak ambane bunderan niku. Pun nek pun kebek pun dikandhelke mawon ben garing dhewe. Kajenge garing piyambak. Iki mangke nek pun garing dhewe niku mangke pun suci. Nek pun garing dhewe pun malih dadi suci niki. Umpami tesih wonten sekedhik-sekedhik kan pun garing mangke disapu pun ilang. Jadi carane napa ngresiki najis belek ngoten niku mboten ya kudu sak musra digebyur kabeh niku entek-entekke banyu. Tur ya tambah kangelan. Tambah rekoso. Jadi carane nyuceni najis mutawasito ngoten niku. Tapi najise
belek napa mawon iki. Carane nyuceni ngoten iku. Dadi mboten kudu digebyur kabeh sak ruangan. Tapi niku najis niku templek tenggen awak. Lah niku templek tenggen awak umpamipun kok mlaku ngoten kecipratan. Ana motor niku kecipratan diambu kok mambu belek ngake benang belek berarti niku nggih sing tenggen pancuran mau tenggen padasan apa tenggen keran di apa dikumbah. Sing penting niki banyune nganti mili. Mulane kan menawi wudu ngumbah tangan ngumbah sikil niku tangane roh banyune kedah ngantos mili. Nek banyune niku mili niku makin najise lunga. Tapi yen mboten mili najise mboten lunga. Jadi kapan kok kenang najis badhe wudu najise kedah dipun suceni riyen kudu diresiki riyen. Waktu kok dilala ana pit motor ya sing nyiprat niku banyu ana beleke iku kedah dipun suceni riyen tangane utawa sikile. Dipun turi tenggene keran dikosok-kosok nganti ilang ambune, ilang rasane, ilang warnane. Terus sing pertama niku warnane utawa bentuke rupane blek sampun ical. Warnane pun pamunipun warnane wis ra ono, najise wis ra ono warnane. Wis ra ono ya terus ambune. Kok wis ra ono bleke ya sel diambu. Kok wis ra ono ambune wis ra ono berarti pun suci. Dadi ambune, warnane, sing nomor 3 niku rasane. Dari tingkat pertama nyucai najis niku saking warnane wis ra ono jajal di ambu. Nek ambune wis ra ono berarti wis suci. Sing nomor 3 rasane. Sing nomor 3 rasane. Kula ya ora tau ngrasake blek petek ki rasane kaya ngopo ta. Sing penting kuwi wis ambune ra ono berarti rasane ra ono ngono lah. Dadi mboten perlu dipun ya terus dipun dilat barang mboten usah. Ngilangi nate tangane didilat. Sing penting wis warnane ra ono, ambune ra ono, insyaallah pun suci ngoten mawon. Mboten perlu dipun dilati. Masalah dengan masalah najis mughalladha mukhaffafa mutawassithah. Estune pun kuatah sangat termasuk getih barang itu termasuk najis mutawassithah. Iki ya buku kula niku buku rada lengkap niki. Terus najis itu kathah sanget. Wonten napa uyuhe piyambak. Terus malih wonten tletong, semendil. Terus wonten malih niku nanah uwuk niku termasuk najis. Nanah uwuk. Terus nanah. Terus nggih warni-warni niku sing barang-barang kang termasuk getih. Senajan to getih piyambak. Senajan to getih piyambak niku nggih tetep hukume najis mboten ala. Getih dhewe ra apa-apa mboten. Getih dhewe tetep najis kapan badhe salat, badhe ibadah niku kedah dipun suceni rumiyin kedah dipun icali rumiyin sebab niku makin saged ngalang-alangi keabsahanipun anggenipun
ngibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ingkang saterasipun faslun al-mughalladatu tadhuru bisab'i wa salatin ba'da izalati ainiha. Ihdahuna biturabi. Bab nerangaken kenang najis mughalladha iku carane ngumbah kudu dikumbah kaping 7 sakwuse ngaene najis diilangi. Lan pitung wasuwan mau salah sijine kudu nganggo lebu. Lan iki ngaten. Dadi carane ngilangi najis mughalladha sing kula aturke wae kan ngaten. Dadi najise niku kahanane najis kedah dipun bucal rumiyin, diilangi rumiyin. Umpamipun sing kenang sing kesenggol niku sing kesenggol sebelah mriki. Nah iki makin napa kahanane najis kedah dipun bucal kudu diilangi rumiyin. Kok wis ora ana ambune segawon utawa ora ana ambune niku wau apa babi utawa celeng. Lah niku makin gek mawon dipun kumbah kaping 7. Dadi mboten langsung nggih, mboten langsung terus dikumbah ping 7 ngaten mboten. Tapi kedah barange to najise kedah dipun ilang rumiyin. Lah nek pun najisipun ilang gek mawon nembe saged dipun kumbah kaping 7. Ping 7 ihdahuna biturabin. Lah 7 niku salah setunggalipun ngangge lebu. Pun niku carane ngilangi najis mughalladha. Wal mukhafafatu tadhuru birasil ma. Wal mukhafafatu tadhuru birasil ma 'alaiha. Nah, sing kaping kalih carane ngilangi najis mukhafafah niku najis sing enteng. Dene carane najis mukhafafah iku carane nucene cukup dicor banyu senajan ora mili nanging ngaene najis kudu diilangi dhisik. Jadi pada dasarnya sedaya niku wau kan najise kedah dipun ilangi rumiyin, barange niku kudu ilang dhisik. Iki carane ngilangi najis kados ngoten niku najis mughalladha, najis mukhafafah, najis mutawasita niku najise kedah dipun ilangi rumiyin. Mila menawi kok niku najis mutawasita terus ngeten nek sing bayi sing pun rada gedhe, bayi sing pun rada gedhe niku kan carane ngilangi mangken dikumbah. Lek ngumbah niku pertama niku mboten langsung dicemplung-cemplungke teng ember, ya terus dikei ringso, ya terus di banyu niku mboten. Tapi dikumbahi napa siji dhisik. Diilangi najis riyen nembe cemplunge teng ember. Utawa ndamel napa ember diseni banyu terus diserehi napa niku pewangi nika ringso napa-napa diplek. Nah mungkin barang-barang sing kenang najis sing ajeng dikumbah niku sing kenang najis dikumbah dhisik. Nek pun najisipun lunga gek mau dicemplungke gebung. Utawi ngagem cething saged langsung cemplungke cething, tapi digebyuri ngangge toya sing kathah. Digebyuri kira-kira najise niku makin pun do lunga. Nek napa niku cething kan bolong-bolong, dadi saged lunga banyune. Dadi ngagem cething utawa ngagem apa renjing niku saged langsung di teng mriku.
Cemplung-cemplungke terus disurami sing kathah ngangge banyu terus diolah-alik kira-kira najise pun kesah niku saged. Nek kinten-kinten boten kathah nggih ngoten niku mau. Napa siji sing penting najise ilang. Dadi najise ilang nembe mawon dipun cemplungaken bagian banyu ringso niku mboten sia-sia. Banyu ki kenang uyuh wis dikung nganggo ringso yae man ringsone. Denge klambi mambu ringso malah ringsone sing mambu uyuh mbak. Iki kula sia-sia. Kula nek nawi ngumbahi apa nyuceni klambi kedah ngatos-atos langkung klambi ingkang badhe kangge ibadah. Kula kapan ngumbahi niku rasukane sing lare, rasukane sing tiyang sepuh mulai saged dipun pisah, mboten dipun dadosaken setunggal. Kula nggih ngoten nek ngombahi ngen bocah-bocah niku cok dhewe. Dadi mboten dicampur. Kecuali nek pancen niku klambi niku pun genah mboten najis. Tapi nek sing tesih bocah-bocah sing tesih alit-alit sing kadang tesih ngompol niku mangken kedah dipun piyambak. Dadi mboten saged dipun masen niku mangken dicemplungke teng mriku kabeh niku malah sing klambine tiyang sepuh sing wangune jane mengreget mboten kenang najis niku malah dadi kenang najis tambah rekoso anggenipun ngumbahi. Kangge ben kepenak niku dipisah klambine sing sepuh lare klambine lare-lare kedah dipun pisah. Ma'al ghalabati wa izalati ainha wal mutawasitatu tanqasimu ala qismaini. Najis mutawasita niku dipun bagi dados kalih. Jadi sing nomor 3 niki najis mutawasita niku tanqasimu ala qismaini dipun bagi dados kalih. Ngainiyatin wa hukmiyatin dipun bagi dados kalih. Setunggal niku najis ainiyah wa hukmiyah sing kaping kalih niku najis hukmiyah. Najis hukmiyah niku wae wis kok mantuk-mantuk ngoten mawon lah ora paham ora apa-apa. Sing penting tau ngaji ngoten mawon. Nggih. Al ainiyatu sebab ngaji ngeten iki pancen hukume wajib. Gelem ora gelem ngaji ngeten iki hukume wajib. Sebab napa ngaji sing ngeten iki malah iki ngaji sing kangge modale kita niki ibadah. Saged nentokaken anggen kita sami salat, anggen kita sami ibadah. Iki malah sing ngaji sing napa sing wajib jane nggih niki. Sing didalili thalabul ilmi waridhatun ala kulli muslimin wa muslimatin jane nggih ngelmu sing model ngeten iki malah. Niki sing didalili Kanjeng Nabi thalabul ilmi waridhatun banget den perluake nggih niki. Ilmul hal ngelmu sing saben dinten niku dipun agem kangge sarana ngibadah kangge nemtokaken keabsahanipun anggen kita ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Al ainiyatu ta najis ainiyah allati kang siratilaha tetep kedungaina iku launun warnane warihun lan ambune watokmun lan rasane. Fala buddha mongko iku mesti, fala buddha mongko wajib min izalati launiha saking ngilangi warnane ngainiyah. Warihuha lan ambune ngainiyah, watokmiha lan rasane ainiyah. Terus
najis ngairiyah niku najis sing ana wernane, najis sing ana ambune, najis sing ana rasane niku jenenge najis ngairiyah. Ngair. Najis ainiyah. Lah menawi kenging najis ainiyah iki kedah ilang kabeh. Nggih ilang warnane, ilang ambune, nggih ilang rasane. Bon saniki wal hukmiyatu najis hukmiyah. Wal hukmiyah iku najis tapi namung hukume. Wal hukmiyati lan utahe najis hukmiyah iku allati najis siralati la launa kang ora ana wernane. Najis tapi ora ana wernane. Walariha lan ora ana ambune. Wala taqma lan ora ana rasane. Yang fika kang nyukupi ing sira. Haryul ma'i apa haryul ma'i mirine bayu alaiha ing atase hukmiyah. Terus najis hukmiyah, najis sing wis ra ono dadi najis niku kan hukmiyah niku hukume, najis niku pun garing gampange ngoten. Najis niku sampun dadi najis sing garing belek pitik iku nek wis garing kan ya wis ra ono ambune. Wis ra ono wernane, wis ra ono ambune, wis ra ono rasane. Lah najis ngoten niku nggih sing penting pokoke digebyur atau dicirat-cirati ngangge banyu ngoten mawon. Tapi niku namung najis hukmiyah, najis hukume. Para rawuh ingkang kita muliakan pun niki pun kathah sanget kita ngrembug masalah mungkin iki masalah najis sing panci kita setu kedah memahami saestu ngantos dugi semanten iki. Terus menawi kalau niku nggih napa nggih sowan-sowan dengan kiai-kiai teng daerah lor mriku niku nek ngaos laporan nggih maose kitab. Ngajine nggih kitab ngoten iki diurutke, mungkin rampung kitabe ganti kitab liyane ngoten. Carane ngoten. Dadi nek ngaji model selapanan, pasti nggih modele ngoten iki. Nek pengajian umum pun beda malih mungkin carane. Sebab napa nek ngaji selapanan iki ngaji sing kangge peningkatan ibadah, ningkake supados kita saged leres-leres anggenipun sami ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Kemudian masalah kesuciane makin meningkat dengan masalah wudune, makin meningkat dengan masalah salat. Jadi mulai kita urutaken mulai saking sing paling sing paling endek itu pasti dengan masalah dan sesuci. Makin nek sesuci niku makin pun ada gambaran cara gampangnya makin kita meningkat menjadi masalah wudu. Kitab ngaten iki nggih iki makin nggih arkanu salat nggih wonten arkanul wudu makin nggih wonten kan kita tenggo mawon makin iki. Pokoke dengan masalah niku dengan masalah najis ingkang sampun kita para rawuh ingkang kita muliakan mboten kathah dan kita aturaken iki mohon sedikit kaene semarai umat kita semarai puyeng masalah dengan najis pun kita sedaya saged sami ngreksa saking najis niku kapan kita kanging najis kita sedaya saged nyuceni najis kita saged menapa anggenipun ibadah sak sampunipun suci saking najis anggenipun ibadah saged sami katampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Pondok pilih mawon pengaosan dalem menika mugi
wonten manfaatipun sedaya kalayan kepilan wonten kadar wa iyyakum ajmain wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwal wal akhir wa sallallahu wa ta'ala ala sayyidina ashabi rasulillahi ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi amma wa in kana mazidan ya rabbana warhamna ya bi'izati wasika wa bismillah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa khataayana kullaha wa dhunuba wa liwalidayna warhamna kama rabbana ya Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi alaihi sa'ana wa radana min ibadika as-shalihin wa min ibadika al-muttaqin wa min ibadika al-faizin. Rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Tidak sepak bola.